suwe saben jejere kangen kanggo omong kaget aku kok ming tilut-tilut. Dadane latnane. Iya. Ya diaturake. Iki neng bintang tamune, no. Nganti lali aku sapa? Mbak Waluya karo Mbak Niken. Oh iya, mau aku nganti sak plengan kaya lali mau wis jejer aku omong-omongan sedila. Iya. Ya diaturi timbak panggung kene. Ya. Klintang-klintang omak andong abel klingklong. Ketemu Mbak Waluya iki. Nggih, ngono ya, Mak. Iya. Kula nuwun Mbak Jange. Monggo. Wah. Ayo ngrawit.
Ikete ijo, surjane ya ijo. Nggih, mula lengku mlaku ado karo kandang. Lah kok Ado karo kandang? Aku didilak pedhet. Ijo-ijo ya, Pak. Apa mosok wong kok beda karo Kalonjono ra ya? Nggih, sampean-sampean arep muni ngono tak cegat dhisik. Nggih. Waduh Mbak Niken sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Cange. Kiai kok saya ginuk-ginuk jan. Saya seger iki. Nggih, saya seger cacate kok gelem ro waluya. Gumun kula nggih. Ya ora apa-apa, ndek bojo tuwa iki malah kowe iki kudu matur nuwun. Kok iso matur nuwun? Lah ya wong tuwa iki apa-apa sabar ora usah dadak sing-sing. Duwe bojo lengkung ragati piye tak deplokke beling iki glung nganti kaya ngene iki. Kok deplokke beling? Ora deplokku iki anu apa jenenge iki apa nek kuwi saiki? Kain 1000 payet. Kain 1000 payet kok. Oh lah ya. Sing model saiki kok ya. Aku ngeti kowe malah kaya wong beleken iki kan. Lah kepiye, Pak? Wis kemepyur kabeh wis. Lah apik to nek nggumun. Lah anggere obah ngene malah saya marai mules. Lah kok mules kepiye? Oh munine mau byuku-byuku. Tak kira nek kelap-kelipe kok njero Mboten ya. Iya. Nggih. Niki acarane napa? Rasulan Padusun. Rasul. Catur manunggal Mbak Waluya. Nggih, ra iki rapat. Sul. Usul. Dadine nek rasul kuwi Sadurunge ana wayangan ki rapat sik terus masyarakate do usul. eh Wayangan wae oh sapa dalange Sena Nugroho sing miring. Tegese kepiye maksudnya miring kepiye? regane iki miring. Oh, ngono. Mak tratap aku. Aja gampang tersinggung. Wong iki tembung sing nampa kudu wong sing pinter, ora dipangan mentah. Ora apa-apa. Senengane membela diri. Ya ora apa-apa. Kayak rasul ki apa, Mbah? Ra iki rapat. Rapat kali usul. Nggih, dadi sadurunge nganake kok ngene iki mesti rapat sik terus do usul. Nggih, luar biasa. Catur manunggal. Catur Empat pedukuhan menika. Nggih, wis pokoke. Ning sampean ya bener nek regane miring wong ling undang tahun 2018. Nah, nggih mulane. Dadi regane rega 2018. Iya. Gunung Kidul ki mijiran kabeh kok. Mijirane piye, Pak? Mijiran pinter-pinter mikir nek arep wayangan ki kapan ling ngundar sadurunge 2 tahun ngono. Dadi regane ora melu sok. Sing melu tahun wingi ngono ya. Perkara bensin mundak ya sakarepmu ning ngundang wis biyen. Nggih. Nggih, wah komplit Sinti Asta Mbok Cange. Wah nggih, ya ming nika men ada wonten sing izin mergo nak rayine operasi dan harus ditunggu. Nggih, meneh operasi pancen kudu ditunggu. Nggih. Soale aja nganti kleru kaya tanggaku. Klerune piye? Tanggane operasi pripun? Kleru operasi sikil ganti sikil kleru wong lanang sikile wedok siji. Lah terus kepiye? Lah kleru to bareng mari ngono nek pipis ngene sing siji keteko sing siji jejeg ngono ae. Wow, jenengane senengane gawe-gawe. Masa siji lanang. Beda sikil lanang karo sikil wedok iki beda kok ya. Wah, kuwi pas mati lampu le operasi dadi le masang ki kleru kok. Kapan ya. Ora isa-isane lho jenengane. Ya lek konangan ki bareng arep pipis lho kok sing siji kok ngene-ngene kok sing siji jejeg ki ngopo? Lah sikil wedok. Aku cilakane nek operasi tekan pinggang lho. Lah pripun? Ah mesti ya loro to. Wah, kok aneh-aneh. Niki kalih anak kula mboten bojo kula. Oh, karo putrane to. Nggih. Wah, ya Tak aku kok di anak kone iku rasane wasis ora ya ora. Lah kepiye, Pak? Lah iya wong do batin iki mau teko rene mau kon. Ki anakmu Pak ngono ora percaya. Takono dhewe iki anakku aku. Ya nek aku ya ora percaya wong Nun sewu lho putrane Putri Ayune kaya ngono kok bapakne kok gendera. Kok gendera apa mengar ngelokke cangkeme kewer-kewer. Aku ora ngelokke lho, Pak. Ora ngelokke cangkem kowe. Maksudnya ki iso berkibar. Wis saya nemen kowe. Ya niki ya anak kula tenan ya ning tekne lengkung ngijab iki mbokne mbiyen wis meteng 3 sasi. Lho kok meteng 3 sasi kok dijab iki piye? Lah tek nambangane randanu ya niki rak ya anakku. Lah sing ngijabi rak aku to. Nggih. Nah nek bayi iki umure mau meteng pirang sasi? 9 sasi 10 dina. Sik omah 6 sasi ki ora lumayan. Berarti aku ki udah anakmu. Weh anakku, kowe ki le 6 sasi ki le engko ngingoni mbokmu ya entek perang-perang piring kok dadi. Iki anakku. Iki jenenge wong lanang nekat ya. Weh nek ra nekat ra uman tenan saiki kowe sampean aneh. Lho, duwe anak kok ngene. Wah, jian. Kepiye, Pak? Jos tenan dedeg piadeke. Wah, jian. Apik to, Pak? Wah, apik lah anake walu. Ya lah ya wis gegere kowe kaya blabak kayu munggul.
Masa blabak kayu munggur berarti yo. Wong niki napa-napa pinter. Nggih. Ning ketok anggere jangan cemplange ngopo to niken ki anggere jangan kok cemplangi terangane mung mergo HP. Kok HP? Anggere pulsa. Lho kok sik hubungane jangan ro HP niku ora ado to kok. Sampeyan kudu tekan kono le menggale. Nggih. Kok iso cemplang perkara HP mereka. Dene diceket kon nggo tuku jangan karo bumbon sing selawe nggo tuku pulsa. Mosok jangan main selawe kurang uyah, kurang moto, kurang rese, kurang pete mergo mosok arep cemplungi HP rak ya ora enak. Bukan kentekan kuota kuwi lho. Kuota. Kon jangan malah gur tuku kuota. Ora apa-apa kok ya. Sekarang zaman sakniki niku neko-neko. Oh. HP ya sok nyilakani barang ki ya ana. Kok HP nyilakani? Alah kowe ora percaya to. Kelingan ora? Kepiye? Zaman mbokmu udunen biyen. Terus Aku nelpon karo sing ngendang kuwi Mas Mantri. Mas Mantri mbokku ki udunen 3 sasi ra mari-mari. Piye ya Pak Mantri? Halo anu Mbah Waloyo anu nek anu plotroten matane. Aku terus kepiye terus kok ayo mbokku turu tak plotrot matane. kleru jenengan ki sing napa ya kleru. Maksude kuwi kon mlotot matane sing nggon udun kuwi. Lah ya aku terus nundes Mas Mantri. Mas, lah kok malah mripate mbokku lara. Maksudku plotroten matane udun, Mbah. Ning tekan nggon matane iki pulsaku entek. Ngono dadi ya. Malah loro dadi lara mata karo lara udun. Oh ya sampe. Udun, Mbak udun iki nek dicotot nek metu matane to kae. Lah nggih. Nah, ngono lho Pak maksude ki ora gek. Lah ya ngono plotroten matane ngono lah ya tak plotot. Ning lelara ki sing paling disayang ming udun. Lah kok iso? Kok iso? Lho manggon. Wong nyatane udun diplotot kok disayang piye? Lho, manggone nggon bokong ngono angger kumat nu. Ora ana udun kok. Udun kok ning kene wis ora ana. Mesti dilus-lus. Dilus-lus ya, Pak. Heeh, mula kowe udunen ta? Endi? Ora. Ndak tok elus-elus. Ora. Aku ra udune ngagi lara. Oh iya. Lara bulu. Lara ya dipreksake ning dokter no. Ya wis tak preksake ning dokter ngendi-endi, Pak. Ning mung ya jenenge urung kacek kuwi mau. Dokter ngendi? Lah dokter ngendi-endi nggon bagian saraf, bagian Wah, lho iki mak biar. Kulonku dokter ampuh. Apa kuwi? Sapi lempoh wis iso mlaku kae. Kuwi jenenge dokter hewan. Ye ning pinter dokter kewan lho. Ya ora ya pinter dhewe ya dokter ahli penyakit dalam saraf kuwi pinter. Neng sapi lara rasa takoni langsung suntik jus. Nek dokter umum sakit napa, Pak? Nek dokter kewan? Nek dokter kewan rasa takoni wis unu wis genah lara iki jus. Ora tahu ya sapi ditakoni lara apa pi? Ora neng. Ning ya kadang-kadang dokter umum barang iki ya sok nekat to. Nekate? Lara mata ya suntik nggon bokong. Iya. Lara untu ya suntik nggon bokong. Apa-apa kok suntik nggon bokong ngono lho. Lah mergane iki nek bokong kuwi pusate penyakit. Oh, dadi bokong ki pusat. Iya. Nek ngono PKK rapat ning pusate rapat ning bokong napa piye? Lah niki pripun Mbok Cange? Kula sing jelaske. Piye ya le jelaske wis diyani wae. Nek ngomong karo wong radong ki cukup diyani mawon sampean ndak malah pusing. Ya PKK ki nek do rapat ning bokong. Wah ya iya pun kuwi terus kelanu nglenggono ya. Lho sampean arep ngedongke pripun? PKK rapat ning pusat itu iso diarani umpama Mbalerka ya pusat. Oh. Terus kelurahan ki ya pusat. Kejuan ya pusat. Ora pusat ki terus ning bokong niku mboten. Oh, kula kira nek jenenge pusat ki ning bokong. Lah jare bokong ki pusat, tapi yo ning manut wae kok. Niken Sarintem niki jenenge anak kula niku. Niken Sarintem. Kuwi ana tegese. Niken kuwi apa? Niken ki niki tiange. Ken niku lek teko kene mergo digangken. Iya bener. Sari ki Wonosari, Tem itu tempat lahirnya. Iya iso mbabar. Lah nek asmane jenengan Waloyo. Wah ki wayah. Lu ki luar, ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sruman srumun slamet. Gene wingi sore ket serempet becak. Ya ketek pen pasalangan. Jegur galengan ke? Heh? Jegur galengan wingi? Ya kae apes kurang. Ya ora. Sing penting rak slamet nggih. Nggih, terus nggih. Mbah niki enten sing nyuwun jula-juli lho.
Jula-juline wau kula dipesen khusus untuk Karang Taruna. Oh, Birema Karang Tarunane. Waduh ya kono ya nggawa anu nggawa padake. Apa Pak kok kowe nyelintrut to? Walah. Mau saka ngendi? Iki mbuhnya wacanen. Iya. Akhire duite engko ndak kecer. Sing apik nyo wacanen gek duite kene. Duit ki apik sing nggo wong wedok kok. Oh iya. Iso ora maca? Ngawur aku ki biyen sekolahku dhuwur rek le. Sebelah dhuwur nanti. Ning ngendi? Lah nek ndak ya kesondrol. Iso ora, Pak? Anu tulisane ngombro-ombro. Tulisan kok ngombro-ombro iki. Lah turut pinggir. Tulisan yo nek wis kertas wis ajeg ora bakal tambah, ora bakal kurang. Lah turut pinggir turut tengah ngono lho. Ayo. Sugeng dalu Mbak Limbuk bujange. Sugeng dalu. Kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari nyuwun lagu pepeling Selendang Biru. Salam kagem Bapak Kepala Desa Ngeposari Semanu beserta perangkat. Bapak Dukuh Mojo Ngeposari Semanu. Ibu Partini Taman Kuliner. Pak Wanti angkringan depan RSUD. Matur suwun herek-herek Pak Supriyanto. Lu 50 ki pirang-pirang pesenane. Ya aja ngono jeneng katresnan ki ya pira-pira. Lah ya aku ra yo ngomong. Aja tok ukur akeh dhuwit. Mboten kula niku rak ngomongke to ora ngukur. Ning kata-kata sampean niku padha karo ngukur 50 kok njaluk pirang-pirang ku ya padha karo. Lah ya kudune rak ming selawe. Nggih kok 50 ki jenenge luweh. Angel niki bojoku angel. Angel ya rasa garap kok. Jenengan kuwi lho sing angel. Lah ya rasa garap. Ibu wong tuwa ngeyel. Ora ngeyel ya ora dijak kok. Duit aja deleh kene iki kan. Lah duit ki kene apike tak deleh kene. Niken. Ora enek sing ngarubi. Itu uang negara. Terus kamu menghina negara. Kenapa menghina? Ketan kok tok deleh ngandeng pawuan. Ayo. Ngandeng apa? Masa aku ndek pawuan, Pak? Gek pawuanku ngendi? Ya sak karepmu karo mana. Lah kok aku muni ngandeng jugangan ya saya nemen. Kowe iki lho. Gah aku. Sembrono. Masa dipakai. Jare karo anake kok omongane kaya ngono. Weh nek ora dibimbing ngene iki ndak saya saru kok. Dadi lengku ngajari iki men aja nganti lewat kok kaya ngono kuwi. Iya. Jula-juli. Waduh. Ora langsung wae, Mbak, ora apa-apa, ora sanggup. Engko anu caping gununge disuwun sing cara Madura ki men. Oh nggih. Aku si anting iki. Ya, kowe sampean sing jula-juli sike. Nggih, ngesanipun Bapak Ibu nanggung Karang Taruna sing mundhut jula-juli ya jula-juli iki kaya dene parikan. Leres. Ya nek sing becik ya dienggo, nek sing ala diguang. Bener, Pak. Nek ana sing lucu ya do guyu, nek sing ora guyu berarti lara untu. Wis Yo ora lara. Lah usum adem lho, Pak. Lah iya melansake. Kademen ini usum bediding namanya. Bediding apa? Usum bediding kalau ketiga ini kan ada usum bediding. Saya ini kedinginan sampai kikilikan ya ora ana kaya mana Jakarta kok ngisen-isenke. Kaya sentak wong Jakarta aku wingi wis tau padu karo cah nom. Mergane apa? Ana cah nom nglumpukno aku lewat ngono dhek ngomong, "Ngapain lu?" Aku Senin legi le, aku ya ngono kok. Kowe ngene piye? Kepiye? Aku lewat tuh aku ngeti bocah ngono. Ngapain lo? Aku Senin legi le pisan, aku ya ngono kok. Maksudnya ki ngapain lo ngono ora ngapain? Krunguku ngapain ngono kaya Lah ya wingi paduke gur gara-gara kuwi to. Ngapain lo ngono ora ngapain lo? Aku lewat ngono iki cah nom-nom ngeti kabeh. Ngapain lo? Aku Senin legi le, aku ya ngono kok. Oh, alah ndek bapak siji kowe. Lho bapak ki ya siji apa loro? Lah mbokne. Lah kok rebutan. Ayo Pak Jula-juli. Wo nganggo dembaran. Lah jaran kowe arep gaping bengi nggak bersih kok lemane. Nek gur tekek wis ora. Bener. Meh kobong lho iki.
Napane? Ora apa-apa. Aku krasa wae nek ya. Meh wae hampir sajane gandeng dagelan sing wis pinter tenan. Nggokke kata-kata ki pinter. Kok ngopo dadak nyanyi dadak benake wiru barang ki ngopo ngono lho. Adem. Lah kok nek adem gocake kene iki ngopo? Iki rada iki wit per tak wulang kowe saiki. Kepiye apa? Iki dek sekolah ra diwarai ora diajari kok. Lho malah justru kula ya ora ngerti. Adem kok demek kono ki ngopo? Wong lanang. Nah, Pusat kehangatan iki sama ngerti dhewe kok. Adem. Pusat kehangatan. Nek wong wedok mesti adem. mergane Inilah pusat panasnya wong wedok karo wong lanang ki beda-beda. oh. Nek wong lanang adem. Nek wong wedok adem. Riki niki pusat panas. Mula anak kula nek godhog wedang mung riki niki tumpangi jarat kok. Masa kaya enek papane dhewe kok kene kok ditumpangi ceret. Tumpangi ceret apa kuno ana kompore kok. Oh panas lho. Wah. Ale umup tenan suwe banget. Ora nganti umup. Kompor dua tungku. Iya. Garang jatah barang iki kur tumpangi kono wis garing dhewe. Sesuk aku nek ngliwet tak indelne kono kuwi. Oh, ya gunjit. Nganti blegut. Kepiye? Gunjit. Gunjit piye? Ya guling no. Wis sindene do guyu bayangke iki. Carete jengkelang. Wah sih. Agnes iki guyu tenane. Ayo Pak jola-joli Pak. Oh, iya. Cengker gading dasar isih tegan nadyan tegan saben uwong nguntir. Lencer kuning dasar isih prawan nadyan prawan saben uwong nguntir anu ngesir. Sing dhisik mau ngapa? Kleru kan? Kok nguntir? Ngesir. Aku jadi tersinggung. Oh, berarti tau diuntir kowe. Naksir kuwi mau lho naksir. Sarono to kan? Iya. Nganti kaya papane iki siyut. Ya kudu niku ki sik srene semaju lho, semaju ben mimikmu itu kelihatan. Sarumen to kowe. Kok mimik barang. Mimik ki artine rai lho, Pak, rai. Oh, nek ngono ngemiki anake ke. Nele ngemut raiku, ngono apa piye? Ojo banget. Mimik ki mimik muka maksudnya. Nek ngerti ku mimik ki ya kae ora muka. Gak aku. Ngertimu mimik isih ditumpangi ceret kae. Gak aku. Wegah ya ora bayar kok lemu aneh kowe iki. Iya, Ding, lali aku. Oh, iki bayaran padake. Apa tok buyang-buyu. Ayo Pak. Ayo. Sak ning Surabaya yang ngisi-sini. Kepiye kok anakmu ngisi di sini kepiye? Lah kaya kelingan mboten sampean nginep ning hotel naik teh celup lah kok diujari lah rasa diombe. Wah iya. Lah jenengan ya ora ngomongi kae teh celup kae iki pikirku yo gek diudari kertase kae kok dadi. Mulane sampean nek ngejak putrane niku sesuk diajari isin ning ado. Hotel berbintang isin kula. Ngiris iwak yang ngredres plotak mentok atrika. Cukup meneh plotak niku. Ora tau ngajari aku. Apel isih nek bungkuse keranjang ki ya tak emplok bareng. Lah iki apa iki kok? Ora apa-apa nek mangan sak buntel iki malah rapi ya iki. Ya, mangan sak buntele kok rapi kepiye? Gak yo, malah tekan ngendi-endi. Ngono kuwi. Wah, iki do ganggu konsentrasiku ya. Ah soalnya dhek do penambung wis do paham, karepmu wis paham. Aja terlalu pinter to. Cerdas sengit aku. Oh ya gone iki cerdas kabeh. Mas Kiswa. Wonten mriki. Kula mboten ngerti nek nyuwun pamunten nggih. Lahir batin Mas nggih. Wis ora butuh kok lahir batin. Sok. Nyicil saiki bodone wis sik taun mbuh. Bang wis iso nyicil kok bodo ki ya iso. Ya iya, Pak. Ngono kuwi lak mengko yonane.
dadak dilapi. Ngono barang ki ngopo ngono lho jan. Kowe kok cirigis banget to, Ken? Lah kok ki tes ngono lho. Ngono barang ki ngopo? Lah wong arep madang kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi lambe-lambene dhewe kok. Lambemu piye tak lap apa piye? Tak golek tisu dhewe. Ngomong kok ngawer anu ngawur. Kena kaya didilat jaran. Ampun muni jaran lho. Ngopo? Jaran ki besus ning ora sopan. Lah kok ora Kok iso? Lho, nganggo sepatu, Heeh. nganggo kacamata, Terus? nganggo sabuk, ning ora katrokan. Oh iya ya, Pak. Sapa sing arep jahit katrok jaran? Yo, welengku ya siji, Pak. Aja tiru-tiru jaran. Ya ngopo? Ayah, jenengan nganggo kacamata jaketan nganggo ngono kek ora kuwi mau. Ayo sarungan. Oh. Cita ora gelem kalah. Kalau ora kalah wis njaluk balan aku biyen iki. Neno. Mangga. Ke Jogja kok beli tahu Karang Taruna semakin maju. Amin. Birema semakin maju. Woi. Niki namine Rasul mula akeh warga sing padha kumpul. Ayo ndedonga supaya kabeh dusun kene dadi dusun sing pinunjul. Nyuwun ngarsane Gusti moga-moga selamat basuki. Amin. Lancar golek sandang lan rezeki pinaringa dening Gusti. Woi. Ayo padha suka-suka, Padha suka-suka. aja nganti padha leno. Nyuwun marang Kang Kuwasa mugi kabeh kalis rumpit lan sambe kol. Amin. Tenggo eling kabeh karo pangeran. Ereng karo pangeran. Eling ana nyawa iki mung gaduhan. Iya ya, Pak. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan. Terus? Derajat pangkat panguwasa iku mung sampir. Dadi wong urip jopelit lan kikik nyelingon ana donya mari pasar mampir. Sing nek wis mati mobil anyar ra iso mikir. Terus? Wong neng kono ora ana tempate parkir. Woi. Iki kanggo Karang Taruna. Kepiye? Iki mesti pemudi lan pemuda. Iya, karang terus. Setiap saat memang harus siaga. Ini dusun kelurahan lah harus dijaga. Tak dongake Karang Tarunane maju. Kabeh mau kudu sarate kudu bersatu. Iya, bersatu. Gotong royong ora kena karo padha nesu. Ayan kepengin desane enggal cepet maju. Bener. Iki jenenge niken. Iya. Rumah niti anak gampang dikeng. Iya, bener. Mesti dhisik ra tau kesel ra tau leren. Iya. Lambine neko kaya sambal lilin. Iki ngono ra wayangan. Iki kalebu ngore-ngore kabudayan. Budaya Jawi ya. Iso diundake bengi apa awan. Wayangan dinggo penteleng uga hiburan. Iki kabeh lak pradonga. Pradonga
monggo. Sopan santun mesti dijaga. Ya. Teko mesti dhisik kuwi ora apa-apa. Kang ginelar maneka bangsa budaya Jawa. Alah. Pinter tenan terangane bapak aku ki Jas. Lalu ya iki jaluki kijula-juli cara apa wae mesti iso. Gumun kula yoan Pak. Ya ora kabeh ora mesti iso sampeyan ampun ngoten niku. Kabeh iki ming donga supaya apa sing tak aturke dadi donga kanggone desa ta dusun wonten ing mriki. Amin. Sansaya maju, sansaya berkembang. Amin. Kalis ing sampe kala seping rubeda jinangkung dening Gusti Akarya Loka jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedia rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak apa sing diuyak. Amin. Nek donga cepet banget ayo mantan bakul obat kok. Apa ya to Pak? Wah lah. Aku kula ketemu Mbak Waluya niku jane ora ning panggung. Terus teng pundi? Teng Parangkusuma rika. Dodol obat nganggo sungu-sungu niku lho. Obat yang sama ngono tak mati iki. Bareng ketemu teng panggung iki kok kaya sing dodol obat kae to. Engko usikil bosok iso dadi tugel langsung sampe turute. Iya. Mang takoni. Piye Pak? Kok tenan kok piye? Zaman semono kok. Ya zaman semono ki aku neng Parangkusuma nek malam Jumat aku nadol obat. Terus? Lah iki ya malam Jumat angger malam Jumat ki neng Parangkusuma. Iki lambo, iki ya rono kuwi. Kok lambo piye wong aku ya tirakat kok lambo. Lah kula ya aku bakul dhewe sampean tirakat endi aku ya ora ado. Dicecake nek tirakat ngono aja menu ya lambo ki pikirane penonton ki werna-werna. Lah sampean ngaku dhewe rasahku sing anu kok dadi ngopo. Lah aku dodol obat nek kono mayang-mayang ya sapa aku ngerti ya. Terus aku dodol obat nggurar karpet. Terus watu tak degen nang tengah truk. Obatku tak tokke nang sing bungkuse gedhe nang bungkuse cilik. Aku mulai tawa nganggo speaker toa kae. Kepiye Pak? Monggo Bapak Ibu gedhe cilik tuwa nom lanang wadon sugih miskin ala becik monggo dong mlumpuk kene. Nek sampean kepengin awake sehat, monggo. Sebab apa nek awak sehat iki modal utama. Nek awake sehat mangan godhong telo rasane kaya empal, ning nek awake ora sehat mangan empal kaya ngemah-ngemah gombal. Aku ya ngono. Pinter tenan. Monggo sing bayoke pegel weteng blabak ketok iki kopan iki belen ngadeg prepet kon angkan-angkan lungguh esuk metu sak klenteng demok kiyur-kiyur balake bathuk prawan kemlodrak aku ngono. Sampun ngombe obat kula niku ora 5 menit cahayane abang kringete gobyo sing mone joroke ambruk langsung iso ngangkat sepur kluthuk. Monggo kula atur ngemuti Pak Raga kudu diragati sebab sing diraga isa bendina nek ora diragati dadi ragangan. Aku ngono kuwi. Kula ya sempat percaya mbiyen. Jenengan niku omong niki obat botole sementen iki. Terus ana obate kaya nuwun sewu kaya intil wedhus niku. Ireng-ireng nika. Kuwi ning digdaya khasiate. obat apa? Ning swara iso apik. Ora tau serak, ora tau apa-apa. Sing tuku pertama iki biyen. Jenengan niku nggih tumbas. Tak tuku ayo letawa meyakinkan kok. Mongko sing tak gawe iki ya ming trintil wedhus ki tak buntel tepung. Ya kono niki pinten Pak? 15.000 Pak. Nek 7.000 sampean ampun kenyang, kepengin sehat pokoke. Oh nggih. Tuku 8. Aku batin. Mau kandang isih akeh sesuk nek aku ya. Sembrono lho jenengan ki. Nek nyatane suarane ora tau serak. Ya paling ya wis dibuang obate jenengan kok. Gara-gara obat kuwi nek ora anu. Mbah. Iki mono Rasul sekawan dusun. Iso. Patang dusun ki gawenen anu ukara. Ayo Pak, oke Pak. Ayo Pak. Oleh gawe ukara saya. Patang dusun. Ya, Empat dusun, catur dusun. Sampeyan ngomong terus aku kertak ngarang. Ya. Ayo sampean ngomong aku Catur dusun iki kedadian saka patang dusun. Do urunan do nimbali kabeh tontonan. Ngene iki lagi mikir ngene. Ayo nganggo dledek barang kok lemu anggemu. Ayo coba, ya. Ayo Pak. Iki ngono rasul sekawan dusun. Terus Iku kedadean mergo kabeh rukun. Iya. Lan sing bringas kabeh mesti sopan santun. Bener. Sing wis ya wis utawa nggih sampun. Jos Luar biasa. aku Iso lho. latihan kok. Iya. Sing latihan kan. Ning ya nganu, apa kedadian dusun iki nek ora guyub rukun ora bakal. Angel. Kudu ana panitiane, mula panitia iku kudu diaturke liwat jula-juli. Panitia. Matur nuwun kagem panitia.
Ayo bapakku sing bagus dhewe. Bathukmu kuwi. Ya ora nesu wong iki mung disuwuni ro panitia. Lah iya. Abot meneh sing dadi panitia. Iya. Ngalah angel tenan iki. Ayo. Oh iya sik, nganggo angel barang ya. Heeh, ya biasa ngono kuwi. Memang berat yang jadi panitia. Memang harus semua sederhana. Iya. Apa adanya harus blakasuta. Oh, apik ra apa kecekel kok. Blakasuta. Blakasuta. Sekarang itu zamannya transparan, Ya, iya. terbuka. Terus Apalagi kalau masalah dana. Iya. Jadi harus transparan. patang dusun dikelumpukke danane transparan. Transparan nek Iya. utak-utak. Blakasuta kok dadi blakasuta. Bahasanya itu loh. Kahanan kok ngene iki ora bakal iso rancak nek tanpa ana seksi konsumsi. Iya, Pak. Oh, lho telek. Loh, piye to iki panunan panitia kok? Konsumsi lho jenengan agidruk pisanan we langsung kondahar to jenengan. Kuwi jenenge iki dari seksi konsumsi. Ah, cilaka aku mangan pisanan kowe. Nyokot gong. Kok nyokot gong. Lah gong iki sing digawe terane ora ming mesi karo kuningan. Ya perunggu wersi kuningan. Weh, no jae kowe kena nggo gong lho. Kok iso? Lah aku mau kokoh wae iki sing nggo gedhe tak nggo gong, blane keras ngene iki jae kok. Oh iya. Berarti jae iki kena nggo gong terane aku ya ngono. Yo konsumsi. Paling abot sing dadi tukang konsumsi. Iya, Pak. Bumbune ana tumbar ana terasi. Iya, Pak. Sing godhog nganggo wajan apa manci. Nek wis mateng kabeh mi dienggo ngingoni. Lho ning sak ora-orane wis njunjung konsumsi. Junjung panci barang niku. Semua berpartisipasi dalam terjadinya rasulan catur manunggal. Nggih. Lah ning kaya ngene iki nek ora ana keamanan ora bakal tentrem. Ah ora ana ya wis. Kudu ana kok ya. Linmas kuwi. Linmas saka awal lho. Saka patang bengi lho wisane nyambut gawe. Wah, mriki kan saka keamanan. Ora ngira nek remoni lelakon kok ngene iki, Mas. Ngerti ora mangkat. Wong wis ditamput apa dite kok ora mangkat. Nemen goleki nang omah. Ayo keamanan, konsumsi jenenge linmas. Hansip ya kena. Hah? Hansip kena Aja linmas. ngewoke keamanan pol hansip pol linmas. Ya sak mengone lambemu apa? Lho, Iki padha wae ya, Pak. padha kok piye oleh kethok beda-beda kok padha. Sing ngetok apane? Kukune. Pancen abot yang jadi hansip. Hansip. Semua harus positif. Tip. Juga cerdas, harus kreatif. Iya, Pak. Tidak boleh apa itu namanya ngintip. Nah, ini hansip berarti semua harus jelas. Tidak boleh ngintip-ngintip. Lakon ketemu karo dhewe. Wes saiki kowe hansip ayo. Nyo 50 nek iso. Hansip ayo cepet. Angel lho. Hansip angel padake yo. Angel ngatur ukara ngoten niku rasa Ukara bener. iki Kula niku sing ngedhep gamelan bendina ora iso kaya Mbah Waluyo. Angel padake mulo nek bayar dagelan yo aja awel nyo. Oleh dagelan ki belat lho anu mbok cange. Nggih. Lah nang kene muni tempe kono nang Posari apa nang ndi muni tempe penontone muni wis tau. Oh iya berat, Pak. Iya, jelas. Iya. Iki ya iki kerjane keamanan ya iso mengamankan kaya ngene iki. Nggih. Ning piyai sing nunggang montor kendaraan ki nek ora ana parkir ya kisro. Mula ayo parkir diangkat. Ning nek sakniki parkir mboten kisra wonten sing ngatur dhewe-dhewe kok. Ayo diangkat ditembangke kok. Alah, sidaya kon ngangkat. Parkir, Pak, parkir. Pancen berat yang jadi tukang parkir. Parkir ya. Mulai sekarang wiwit mondar-mandir. Iya, heeh. Motor sing ning tengah digeret pinggir. Sing duwe rasa perluas lan kuwatir mesti Wah. aman ning kono parkire. Iyalah. Kok Cil. pinter men to, Pak? Wah, jawab aku iki sok gumun karo awakku dhewe kok kowe. Apa-apa iso lho. Wah, gur nyarutang sing angel ki aku.
Matur suwun. Nggih. Mbah menika ugi dipun live streaming secara langsung. Heeh. Menika kalih live streaming PBKS Live, kaing streaming Dalang Sena. Masing-masing streaming 8.000 penonton di jumlah total 16.000 penonton seluruh dunia. Artine pemerhati budaya khususnya wayang iki sansaya ngrembaka. Amin. Iki yo ngangkat jenengan bareng. Lah nggih. Nyatane iki mau ana Mas Tomo saka New York. Ngerti New York? New York luar negeri. Wah. New York kok luar negeri. Lah pundi? Pundi? Sak kidul patruk. Lah kok ini? Kuwi nek ana kene New York ning gur cedhak mentrel kono. Ngendi kuwi? Oh kayak peyuyan ya. Yuk, nyipi New York. Kuwi piyuyan ya adoh no. New York iki Amerika. Iki salam kagem Mbak Niken kali Mbah Waluyo saking Pak Tomo sing dateng mriko. Oh nggih. Awake dhewe tekan New York Amerika. Halo Pak Tomo. Amerika, how are you? How are you? Fine, thank you. And how are you? Yes. How do you do? Good. Sampai dengan bahasa Inggris. I am Sinyo Yong Pai, my father motong lalang and my father bakar walang. Apa kuwi? I am Sinyo Yong Pai, my father bakar walang. Masa bahasa Inggris my father bakal walang? Lah nek walang bahasa Inggrisnya apa? Walang itu is kena ora ngerti. Ngerti ora kowe? ora. Kekek. Kok kekek iki ya? Walang kekek. Wis kaya Inggris. Belalang. Kekek ya. Bahasa Inggrisnya kekek. Iya, mula Alah, mung do diapusi kekeke mbayar larang. mulane lagu-lagu Indonesia utawa Jawa iki kadang-kadang sok angel diapalke karo bangsane dhewe mergo judule Gedawan. Kok Gedawan? Lah ana sing judule nek wong barat ki nggih judul gampang diingat masalahnya cendak mingan. Apa kuwi? Kaya I love you. You and me. Pamane nek sekarang Indonesia pulang dan rindu kembali pergi kembali pulang Gedawan. Lha terus apike disingkat wae mudik ora wis to. Terus sakit hati dan sakit gigi disingkat wae ora apa-apa. Kepiye kuwi singkatane? Krowok ngono wis wis. Mana megang lagu. Ya ora apa masuk kayak ujug-ujug krowok. Lah ya kuwi lagu sing pulang waduh enggak pulang rindu disingkat mudik. Lah yo wis ngono. Nika wonten awala. Nggih. Ya, salam PBKS Nusantara mewakili PBKS Magelang Raya. Nderek nyengkuyung pagelaran ringgit pacucal wonten Semanu, salam sejahtera guyub rukun. Ya. Matur suwun terbentuknya PBKS Magelang Raya. Ya. Ampun supe nyuwun sambel kemangi Pom Mina Magelang paguyuban PBKS Panjul Bolo Sewu Magelang Raya nggih matur nuwun. Katur wonten sanipun bucange sarombongan kula nyuwun gending caping gunung. Nggih. Gending menika kagem sedaya warga ingkang nyambut damel ing kalenggan menika lan mugia kenging kangge jampi saya. Ketua saking panitia pelaksana bersih dusun Catur Manunggal Bapak Wasito. Ya matur suwun. Ayo Ring, ayo jumeneng nak. Mbak Anti. Ya. Tebungan karo Mbak Waluyo. Ya. Nganggo lagu lho kok. Biasa nek tebungan. Nganggo lagu-lagune apa? Improv ya. Melok barang. Hah? Melok barang. Pilok barang. Ya kaya ngapa? Elok iki tepungane nganggo lagu. Lho, ayo dhek pinter jula-juli dhek nepunge nganggo gol-gol sing karo. Si daya ketenangan, Bu. Diriwangi mlipir kolo. Bablas. Dadi lek ana kae Mbah ngopo kae? Mbok yo jahat-jahat. Jahat piye? Kae iki meng arep becike rasa. Kok becike rasa? Lah mau rasane mondol-mondol nek kono ora kepenak pisan. Enggak, Mbak Ating. Iya. Tak kira napa. Jangan mengganggu. Kok nganggo ngono Iya. Nuwun para sederek sedaya. Api. Ting, Dalam ora aku mati dan to. boten.
Kuwi pas muni ngono ki sedo ngono gejeglong. Ya, ngono kan. Terus tepang nami kula anteng lambangse saking Banyuwangi asli. Apik tenan ya Pak. Semoga sesarengan haterpanulan panyuwun marang Gusti Maha Suci lumantar kaberkahan niki. Sampun. ya tak kei 100 ya. 200 nu. Dasmu. Parat nang gading mau pakai 200 kok. Sing muni ngono Kok sapa? dintet 100 gurene Paratno sapa? gading. Kok ngerti isine? Lah kula lho ndelok sik gurene. Bola celeng iki. Ming dipameri para pamirsa. Keneng 200 aku, Mbah. Ming ngenalke kowe entuk 200. Piye? Ayo kowe nek ngenalke malah kowe piyai sepuh to, selawe. Yo. Ora Ngenalke ngono ki mung entuk 200. ora ngenalke ra apa-apa. Nuwun sewu. Oh ya angel ya Pak. Angel. Nek aku ya rekoso kula niken serintem Apik. Terus ya. saking kiulon kono. Nitian leresipun Kecamatan Semanu. Ora geblek kok. Karo geblegong. Ora geblek. Ya. Apik tenan. Caping Gunung Madura. Ya, wis digawa. Wah, dikatake kae menisa cara Madura kowe capek gunung. Madura sing anu ya. Tak iya. Tak iya arek. Eduk remak. Aduh remak iya. Yuk. Aja tok matke ukarane, Mbah. Beda. Ya, teko menang. Ketangkap basah. Kuwi sing cara saiki jenenge terciduk. Meneng kowe, Mbak. Mesti ngono digarap ngono. Cetha nguyuh kok dadak di. Lah kok tak nganggo mic to, Pak? Kleru lho jenenge. Brojol. Ya. Terus Mon memaja kon karo jenor kuning Basa Madura. ratin. Basa Madura nek janur iki jenur. Jenur. nek karo ya keruk. Nggih. Kon keruk jenur kuning. Ya beda. Wong aku nang kono sempat kaget kok. Yo anakku wetenge loro mangane radiator. Kok mangan radiator kok dimplok aku. Oh, radiator. Oh, iki nek kono dadi radiator. Dadi Radiator Mas. muni durung ya dorong. Mula blonjon ning supermarket ya ora mlebu-mlebu. Mergane. Lah tulisane nggon lawangke dorong buka, dorong. Ya mene kok dorong buka. Kare ngono ora Maksudnya mlebu-mlebu. pintune ana sing dorong ana sing buka ngono kae lho. Iya. Ya, Teng. Kembang Iya, loske suarane no. bayi madari
nganggo kandel alus kaya nulis kae lho. Ya kaya lambemu kandel alus. Iki kandel kabeh, Pak Dik. Pisan meneh. Emoh. Muni lambemu pisan meneh. Lambemu. Pisan meneh. Lambemu. Ah, marem aku. Kudune ora trima. Ora trima kepiye wis dikirimi kok ora trima. Masa malah men. Ya. Malah ngopo wi? Ngombe lho apa kalah karo kluwung. Lah ngopo kok kluwung? Lah kluwung wis cok ngombe kok malah. Jare kon gatekke nang kene kok tekan ngendi-endi iki digatekke lho, Pak. Lah ya kowe gek go ilingen nang aku. Gek kono nang nggon aku kita iling nang nggonmu. Ya. Wegane wis diling saka ning jenengan. Iling-ilingan. Pasirana. Pasir anak iki cara kene pacitan. Heeh. Pasir anak. Dadi kono iki pasir pacitan. Kuwi bahasa Pasir anak. senengane kok ya dirungokke to, dirungokke pasir Ora anak usah iki basa. Maksudnya pacitan ki tegese pasirana. Lah iya. Ora kok njur sedian disuguh pasir iki ora. Lah sing ngomong ngono ya sapa lho? Lah iki mau sampean sing ngomong kok. Ya ora, aku ngomong pacitan ki pasir anak, basane Madura. Iya. Dadi nek ngono ki pasir iki pacitan. Ya ngono ora, pacitane pasir. Baru. Njur anggepe cangkeme dicor ngono kok. Mbok liyane cangkem ora iso to. Lah sing menarik. Aja cangkem mbok cange. Apa? Congor. Ya. Ayo, Nak. Panas. Ya. Panas hujan. Pak, Udah tok wingi. Kin Sapa? Pak jenengan ki ngawur kono nyanyi malah aja ngerokok lho. Lah ngapa ya men ora rokok-rokokku dhewe kok kowe iki ngapa to? Ngerokok ki marai watu. Wah gene wedhus ki ora ngrokok watuke kekel. Pak. Tak weruh wedhus le watuk iki piye? Lah sampean iso nirokke apa? Lah kuwi takon sampean kok. Aku ora tau krungu wedhus watuk mulane ngerokok wedhus kira ngerokok watuk. Dipenge ngerokok ki. Ngerokokke lho ning bungkuse ki lho ana tulisane merokok membunuhmu. Nggon bungkuse to? Iya. Sing tak rokok ki isine kok bingung to kok. Aja ngeyel aja. Tur aku ngerokok ki ora tau tak entekke. Lah mergane Ya ngobong lambe. ngerokok marai mati lho. Nggawa rek kok bingung. Angel banget diomongi. Ya mangke ora usah digarap nek angel kok. Ayo Nok, wis ora usah digagas kene Nok. Panas hujan ling-ling sayang. Iki lho. Apik iki lho nadane. Ono muni pas muni aling-aling bokongmu tak obake nang ngarepe irungku. Untuk kaya si api-api omong. Seksi lho, anakmu ki seksi to lho. Lho. Seksi kebudayaan. Seksi sekali. Kok seksi kebudayaan. Iya. Tapi gunung. Ya, kanca-kanca, ya. Misowa cape
Oh, nek iki senggane cara Jogja. Senggane cara Jogja iki. Ha iya, ning ya nganggo sayang nek piyaga ki kon muni sayang ki Serawangun. Iya. Ana sing dicengkok barang sayang. Kudune nek Madura cengkane ra ngono. Ha piye? Tapi, Pak. Ora misuwar. Ha piye? Mi ora sayang. Kok dadane nawani Mimi? Lho kan ngelak. Kan lagi nggo ngliwet. Kan iso didukke sih. Lho jangan tak indeli tenan lho, kok tak indeli tenan lho. Weh lah mbok nyong. Enggak, ora sida. Ayo nak. Apa ta sik didukne? Bahas nindel. Aja tok ajari iki cah radong tenan. Aja nduk, aja ngrungokke wong petok-petok kuwi. Ya. Maki bineka Makek binek kalaben lakek. Iya. Kuwi rasah dijelaske kok seneng men sampean iki. Lakek iki apa to Pak De? Aku ora ngerti. Wong kowe Mbak Walu ya mesti ngerti wis sepuh to. Ngerti, lakeke sego putih. Lakek ki lakek nenek. Lah iya mangane ya sego putih padha wae. Innamane damandana. Yo. Kowe ngopo iki? Leren bengi nyeh to ngandani kok. Illumina sondarse barse. Ya, ya. Diwiti, Pak. Meno Kita Kowe joget kan. Bareng iki kancenge. Belajar joget karo Mbak Niken kuwi jogete apik banget. Jenengan mboten ngematne kula to? Hah? Padahal kula ket wau wis joget. Oh iya, tak matke. Wong kowe biasane joget yo mung kaya introk kae. Wele langgri mandeg cret. Duh lah niku. Cerete ngopo Pak De? Napa? Ora nok wis ge ayu. Wis rasah nurut cret wis ge ngono wis. Malah dibaleni. Kanggo jupuk wong. Padahal ki barang tiba. Ya. Nah, Syukur bisa
apik tenan Wong terangane. loro joget bareng teng grigul. Apane? Iya, apik tegese jogetmu ya lemes, apik tenan wis. Ayo nak. Ora percuma lek ku ngajari. Syukur bisa nyawang radiator. Radiator iki sapa, Pak? Kae. Montor ana radiatore ya ora iso mlaku. Berarti penting ya Pak radiator. Embuh. Jenenge to bawalu yo embuh. Jaluk di Smackdown. Waduh, apa kuwi nok semidon ki nok? Dibanting lah Mbak ayo. Mbak Walu yo arep Smackdown ayo mapan. Oh, heeh. Lah mapan ngopo? Heh? Mapan ngopo? Wis ayo terus kene nyanyi yo. Syukur bisa ayo ngadeg kaya nyambut gawe. Tamat napa lae anakmu? Niken. Ngopo? Ora ager-agermu mau. Kok ager-ager aku rasa ager-ager. Elok jan luar biasa Mbak. Aku ora sing ngarep apa keri dhewe malah do kaya lele ketinggil. Kok lele ketinggil piye? Opo lae srikutane ya. Pioko. Apane? Tangane iki to. Senengane kok tok alihke lho. Nggih. Iki mau Mbak Anting Lambang Sih. Nggih. Saka Banyuwangi. Asli Banyuwangi, mono suarane Madurane ya plek. Pokoke Piyai Madura Iya, rambut cah ijik cilik ya. Nggih. Dandan barang ya urung wangun. Nggih, tegese urung udur. Urung apa, Mbak? Udur. Udur ki nek cara nggon aku padu. Lah urung udur ki urung mijiran cara kene dadi kaya cah cilik ngoten lho. Mijiran ki nek nggon aku plengkung. Nek nggon aku bakul bakso mijiran wis. Lah sampean kok aneh-aneh. Ah kae sing kulon anu alun-alun wetan alun-alun lor kae ra jenenge plengkung mijilan. Kae mijilan, ngene mijiran kok ora mijiran. Oh, tak krungu ku mijiran kok. Kuwi krungune dhewe-dhewe. Ya. Ki mau panjen Mbak sapa Mbak Anting ngaturake caping gunung. Ya, cara Madura sing diaturake. Saniki ayo Mbak Ika. Ya, Mbak Ika. ya Nduk, sayu kene ngadeg. Nek iki mung cedhak kene iki rada-adoh. Tanjung Sari. Tanjung Sari jenenge desa Nanggung. Ayo wis. Nanggung ngendi? Mentel. Oh, nek cilik Ora nganggo wong gur gedang. nek gede apa? Nek gede jero mentol. Gur ngajak saru meneh Mbak Baloy. Ana gede mentol karo mentel kok saru ki sarune nggo endi? Kok iso desa Nanggung lho. Lah ya nek mentel ra nanggung nek arep nang Tepus ya nang tengah nang Wonosari tengah kan nanggung. Ora ngono maksude. Ya karepmu nek maksud dhewe kowe nek aku ora kok. Mangsaku kok ngajak saru wae. Ayo. Ngatur ki apa Mbak Ika menika pamundutan kathah. Mau ana iki sing endi mau sing wis mlebu rene iki mau Apa mau? ana PPL anu pepeling iki pepeling. Ya, pepeling. Sanese napa? Ya pepeling iki kanggo pemut muga-muga tansah caket mring Gusti Ing Maha Agung mugi tansah pinaringan barokah. Iki pepeling. Ora apa-apa pepeling sik kuwi. Pepeling sik bar kuwi terus engko liyane. Ora apa-apa engko ping pindho kowe ora apa-apa. Kok dipindho ki mek Ora kacek. bisa. Adake wong loro. Wah ya ora. Ya. Pepeling niku? Bawa Nduk. Oh iya. Nene semen iki. Nene. Nanti kaya iso-iso mono lho jenengan ki ngajari.
Kuwi aku ki tak nek cara parine iki nek wong isi ki ndungkluk ra gelem dengah jenenge pari gabung. Aku ki ra gelem muk. Tenan iso nih. Lah ora jenenge ilmu. Guru yo guru ra iso. Ayo. Coba apa bawane pepeling iki kepiye pertamane? Kok nyoba ta aku? Heeh. Aku wis tau nyoba gegedan kangelan nyekelke lho. Kuwi klambi. Klambi. Lah, apa ta ki mau? Pepeling bawa-bawa cakepane. Rukun Islam. Iso tenane. Nyoba gegeden ra nek disekengke. Kowe iki gegeden ya nekat kok. Apa nekat kok, Pak? Piye rasane piye rasane? Golek masalah iki. Ya ora golek masalah nyatane tau tuku kaos karo aku tak onehi gegeden, Mbah. Wis men, ngono kuwi kok. Nekat. Wong aku aja meneh wong tuku kaos. Aku ki layat wae kewirangan. Lah kok iso kewirangan? Ku layak ning Semarang ngene kancaku kono. Kepiye, Sing tak Pak? tresnani ora ana. Aku teko ono peti mujur ngalor kru kepithak. Wah, kancaku nangis kekel dijawil wos komburi aku. Kepiye? Mas jenazah disisen rumah sakit iku peti koton. Berarti jenengan ki gur nangis iki kayu. Aku ya saking isin bacot nangis melayu ning rumah sakit karo nangis aku. Wah, tekan rumah sakit jenazah pun beto wangsul. Aku nangis. Tekan gone sing mati iki pun dikubur. Wah, aku wis ati meng barang nangis aku wis sedina. Ora ning gunane entukmu nangis. Ah nek saking tresnane karo kancane. Ora. Urung rampung lho. Arep ora rampung wis tak tutup. Wong karepe kaya kok ora nusul, ngono kok aku ngerti wae aku. Ayo apal tek-tekane kaya aku. Ya, rukun. Rukun Islam kang lima puniki. Apa Mbah kok merem-merem? Engko nek kowe aja ngeti aku terus kowe kedanan, Mbak. Ngeti aku terus kowe. Apa iya? Wah, bojoku kele kedanan aku mergo ngeti terus. Kaya ngono wae kok ngedani ya. Ya, kena japa mantra ku aja takon. Mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kini. Kuwi rungokno kuwi. Kadang kala wong wedok ki tresna karo wong lanang ki ora perkara bagus, ora perkara cakrak. Ning perkara sing lanang ki pinter nglucu terus sing wedok dadi seneng ki. Nah, mula aku ki ora ndek anak. Mergane Lah aku ki anggere turu karo bojoku gur kemekelen wae ora aku. Iki piye kapan iki aku guyu wae aku ngono. kapan le ngopo? Kapan le ngopo? Nganti esuk gur. Aku ya lha iki piye iki aku ngono. Turu karo bojo kok mengguyu wae aku. Ora sida aku jenengan. Ora sida ngopo? Ora sida ados aku wis pokoke tetep turu aku ngono wis. Duk, ana wengi-wengi kok adus. Berarti kowe tak nglakani kang kowe. Oh, diomongi kok ngayal. Kang lima Katin dakno mereng para sesama kon ngancani kene kok malah Lah aku ki padha karo kowe to lho ya ta aki ngeti sedilit kowe tak tinggaluna wis kon ngancani iki rokok iki Malbor tak udah tutut timbangane keri lah ming isih apa Malbor ku kuwi sapa kuwi iki wong 18 lho Jo ya wis entek berarti yo tak kancani yo yo kan ngendi ki mau mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima niku kalau mbak kayak anakmu lambene dhewe dewer-dewer ngopo kae
Kayak angger semenit ganti lipen kok. Kaya abang kudul kelas 1. Coklat. Sing nukoke yo jenengan to iki. Nek kentekan kayak mamah Long Jati biasanya. Gatel. Kukur. Sahabate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso menone papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna Beling monggo.
ngendikane dawuh. Matur sembah nyuwun. Ya, wah Mbak Ika kepareng ngaturake pepeling no. Ya, wis diaturake. Heeh. Eneng panyuwunan meneh. Ayo genti Mbak Tatin. Ya. Ya. Mbak Tatin. Nduk, ngene. Karo Simbah. Karo Ya Simbah kok karo sapa? Mbak Yumu Niken kon ngadeg nameng ngene nduk dikancani. Nah. Mbak. Mbak Niken. Nggih, iya Pak. Wileng ngelapi lipen iki nganti tekan pipi dadi kaya bar ngemah-ngemah kutruk. Kene. Tapi kan benake iki benake. Oh, iya. Karo buka channel Oh, live iya. streaming kan Oh, ya, iya. perlu disapa ternyata kita di Makassar, Jawa, pokoknya ngendi papan kuwi ono tak Iya. bukai. Terus salam kalian Mbak Walu ya? Ora ono no, salame gurung jenengan tok. Nek Mbah Waluyo jarene memeng ngono. Aku salam kuwi sing iji salam sayang ya ora seneng, salam rindu ya ora seneng. Kok ora seneng? Ditresnani dirinduni karo wong kok ora seneng apa? Sing tak senengi ming salam taklim. Lah kok iso? Kok taklem? Iso taklim kuwi. Lho, salam sing paling lengket ki salam taklim. Lah liyane do ora dilim lho kuwi dilim dhewe lho salam taklim. Salam taklim ki ora teges gek dilim. Salame dilim iki dilim nang endi ora. Taklim kuwi saking rumah kete nggone paseduluran. Ngaturke lagu napa niki anu? Niki wonten pamundutan sambel kemangi saking PWKS Nusantara. Iya, saka Magelang. Iya. Magelang Raya. Iya. Niki khusus joget sambel kemangi iso meker. Wah, Meker-meker iki apa? wis pokoke ra karuan polahe wis. Nang omah latihan wis mecahke kondil, mecahke barang-barang saking polahe. Wis nglati yo jenengan wong. Lah iya aku ora mecahke. Bahasane kok meker itu Mbah? Heeh. Ya basa iki dhewe-dhewe nduk karang kene iki basane neka-neka. Nggih, meker. Meker iki meker iki nyekeker Meker-meker ngono, no. meker. Nek cara nggonamu apa jenenge? Gedabikan ngono. Nah, ya. Ikan. Beda-beda basane. Meker kayak pitik ya. Kayak nyeker no, nyeker. Pitik semono iki ndak teleke. Ya teleke kaya iki lho, wis ijo. Endi? Oh ya ora apa bar mangan gudrangan kok piye kok iso. Niki langsung napa pripun, Pak? Ya dibawani men rada Bawani. seger. Ya suasanane, heeh. Mampir Swara iki ngene kuwi. Lho kowe nyuwara. Testing. Jangan kates paling penting. Gur panganane Lah piye to, Mbah? Swara iki iso landrung alus ngene iki. Swaramu kresek-kresek kemayune pol. Niken kuwi lho tak mongi. Lah kon kepiye jare aku gur paitan kon modal kemayu. Nah, nek suarane elek iki butuhe modale kemayu. Nek suarane apik rasa kemayu wis ora apa-apa. Lah mulane men suarane apik kemayu ra apa-apa. Lah nek niki modale apa? Aku modal dengkul, pengen dengkul. Ya aja sok mangan sing Aja sing mangan apa? mambu-mambu lenga kuwi marai serak. Oh, kaya tahu bruntak ngono apa? Ora ya oncor, kompor ngono. Yo bosok anak. Ya gorengan ngono lho, Ken. Iya, iya. Kok nek wong tua ngomong ki men kowe iki laris, men ora puret. Apa nek? Puret ki piye ta? Kok puret barang? Puret ki nek nang aku nganu e. Wah, aja ngurus nggonanmu, nggonanku wae wis. Lho piye ta? Tak kenangi bahasane lho kok. Puret iki tegese wah piye ya? Sudo. Oh, Susut. Nah, susut padha karo puret ki susut. Puret ki susut. Nek bacot laris terus puret ngono iki Ning aja tak gunake sesuk tin kowe kok terus malah terus nang omahmu nilu kok puret ngono. Ngono aku puret tembak ngono piye? wah wis nek kono. Awakku susut ngono lho. Nah, Awakku puret ngono. Iya. ya beda. Waduh angel aku. Lah piye to?
Wis rapi ya wong takon ki aja tok salahke to. Eling areng nggonake ngrekose. Mau tembung meker-meker. Meker-meker saiki puret ki sudah. Nek awakku rada cilik no? Ya awakmu rada puret nek cara kene ngono kuwi ora. Oh, berarti puret. Nek jenengan puret ora, Mbah? Ora. Nek gone wangsul ana kok iki. Ngedongke iki kudune wangsul iki. Ora puret no. Iki rasa dikapak-kapakke bendinane ya puret. Ora puret ning mengkeret. Kuwi aku beda artine. Kok beda? Ora usah digenake kowe ketoke beda basane kok nek aku genake kae sing nyambung. Nek mengkeret aku ngerti, nek puret ki ra. Kene malah ngerti sing luwih gawat ketimbangane anu. Loh, kok gawat ta? Lah liwat sorsan. Wis angel no ngomong karo bapak ki angel. Stokno wae. Stokno wae anggere mangan tanduran. Ya yo. Nyaram bayi Noswan tara wah sindenku sore mau jan bungai mbah Lah napa? entek walang pirang-pirang lodong wong semene iki Doyan walang to, Dur. jebule enak to Mbah Walang Wah, ya lah Gunung Kidul ki geger metu apa to sing ora enak. lah liyane Walang apa to? Ana putul, Putul ki apa? ungkrung lerjati, Jangkrik. olan-olan, jangkrik, walang. Gunung Kidul ki mulane gegermet ki nek dilairke nang Gunung Kidul ku wis ndredeg dhisik. Lah ngopo, Lah Pak? kok ndredeg? Wah, genah nek jatuh di penggorengan wis ora. Oh iya iya. Tur Gunung Kidul ki wong kaya aku barang ki, wo nek mangan tedas apa wae. Lah beton wis dipangan lho wong kene iki. Beton wesi kae, Pak. Beton gori kuwi lho. Tak kira beton. Tak kira beton. ya nyatane ya enak yo entek pirang-pirang rodong Lah nggih. story panitia walang wos sego iki ra digagas walang ape kremus-kremus. Aku arep wong desa wong Gunung Kidul ki aku nek weruh warang goreng sepiro mbok ngelengok. Lah apa, Mbah? Ya kemecer. Nek jenenge iki ya jijik kok iki kok kemecer lho. Wah, lah iki werna loro padha karo aduh kan sing lara ana sing kepenak kok, Nduk. Apa iso? Contone piye contone? Kesandung aduh lara asem. Ah wis sing lara, nek sing kepenak Aduh, penake ini. Wong numpak bandulan diyun sut. Aduh, penake. Aduh. oh iya iya. Kuwi karo aduh kagete beda ya. Beda, nek aduh kaget pripun? Aduh. Nek aduh sing penak piye? Embuh, Ya berarti ratu penak iki. aku ora tau diyun kok. Ayo. Apa nek penak mek Aku nyaran diyun malah aku sing sok ngeyun. Iya. Ngeyun sapa? Aduh. Mbak Lia diyen ya. Wah, lembok ayu. Aku tak krungu aduhe, Mbah. Lia iki piye ngono lho. Aku ki wis ora kuwawa, wis tuwa ki ngerti wong wedok ki mung sak teleraman. Lah kaya. Ora wani melulu ngengetke ngono ora wani. Mbok dingetke wong ya nang ngarepe lho. Wah, lah mbrebes aku anggere ngerti wong wedok. Brebes ki apa? Waduh, lah iki beda iki. Ayo kata-katamu ki sing genah kok ya. Brebes ki beleken. Iya, sekitar itulah. Brebes ki Ngeces. wis beda meneh no nek ngecek. Ngeces ki metu cangkem, nek mbrebes metu mata, beda-beda. Nek metu ngawak keringetan, Oh, nek metirung, pilet. nek metu. Wis ora metu ngendi-endi wis sak karepmu. Aku udah ngomong lho. Wah, aku wis ngerti karepmu kok wis anu. Yo. Iya. Noswan tara Banyu pianyu wangi wetan segara kok kaya sing ditanggapke malah meneng
wae lho. Pancen anggapke aku iki. Panjenengan Aku yo melu urunan. melu urunan piro? Lali aku saking okehe. Urun donga no iki. Ayo. Sabar nembangi sabar kok ngono kuwi dadi iso set rasah kemelek-melek. Ayo. Apa Kemelet-melet apa meneh? Kesusu wah jan wis ayo. Kok Lah nek kuwi karangane dheke kuwi. Diomongi kok ngeyel to. Kemelek-melek ora. kemelek-melek. melet kok kesusu ki ra ya adoh. Kemelek-melek yo. Karanganmu ki ra ono kata-kata kemelek-kemelek ora. Lah nek melek niku napa? Melek ki yo susu. Lah nek kemelek-melek. Kesusu. Ayo padha. Aku iso digawe ukara liyane kementel-mentel. Kok mentel? Oh mentel nek nganu ya mau. Kakak ra teruske wah wis. Nek gede cilik mau. Sing nanggung mau lho berarti kementel-mentel. Iya. Belam biangan belam biangan Enggak. aja tak Tanah tanah India ku meliaring taman sari nuswan ya, mangga sambal kemangi, ya. Yo niken suket.
Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Yo. Mbak Waluya. Halo. Kula tak neruske laku nggih, Mbak. Nderekaken. Yo. Mengko ndak lakone ora gathuk nok mergo pamunduting para bapak-bapak panitia gandingi Karang Taruna sing berandil besar mula ya lakone kanggo nom-noman sing ana wisanggenine. Nggih, monggo. Iya yo mak tak dherekake mak ayo ger. Kang samar pamaring sukma